Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bayyid wajhi binurika yawma tabyaddu wujuhu awliyaika wa la tusawwid wajhi bidhulamatika yawma taswaddu wujudu a'daika. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma do Gusti Allah. Allahumma do Gusti Allah bayyid mugi mutihake sapa panjenengan wajhi ing wajah ingsun binurika kelawan nur panjenengan. Coba putar ini Mbak. Putar ini Mbak. Putar ini Mbak. Allahumma do Gusti Allah bayyid mugi mutihake sapa panjenengan Bayyid mugi mutihake sapa panjenengan wajhi ing wajah ingsun binurika kelawan nur panjenengan. Yauma tabyaddu ing dalem dinane dadi putih apa wujuhu auliyaika pira-pira wajahe kekasih panjenengan. Wala tusawwid lan aja ngirengaken sapa panjenengan. Wajhi ing wajah ingsun bidzulamatika kelawan pira-pira peteng panjenengan. Yauma taswaddu ing dalem dinane dadi ireng apa wujudu niki insyaallah mboten wujudu tapi wujuhu. Apa wujuhu a'daika pira-pira wajahe mungsuh panjenengan. Wa yukhallilu lan nyelan-nyelani sapa man al-lihyata ing jenggot al-kasifata kang ketel. Inda ghuslil wajhi ing dalem nalikane basuh wajah. Fa innahu mongko sak temene yukhallilul lihyah iku mustahabun kang den sunnatake. Summa yaghsilu nulim basuh sapa man yadaihi ing tangan lorone man ila mirfaqaihi tumeka maring sikut lorone man. Salasan kelawan ambal kaping 3 wa yuharriku lan ngobah-ngobahake sapa man al khatima ing ali-ali. Wa yukhallilu lan ngobah utawa nyelan-nyelani sapa man al-lihyata ing ali-ali al-kasifata kang ketel inda ghuslil wajhi ing dalem nalikane basuh wajah. Fa innahu mongko sak temene yukhallilul lihyah iku mustahabun kang den sunatake. Kak ono sing iso benakne nyilikne volume nih. Ada yang bisa enggak? Dan enggak bengong. Fa innahu mongko sak temene yukhallilul lihyah iku mustahabun kang den sunatake. Summa yaghsilu nulim basuh sapa man yadaihi ing tangan lorone man ilal mirfaqaihi tumeka maring sikut lorone man salasan kelawan ambal kaping 3. Wa yukharriku lan ngobah-ngobahake sapa man al khatama ing ali-ali. Wa yutilu lan dawaake sapa man al ghurrata
Wa yutilu lan dawaake sapa man al ghurrata ing basuh wajah. Dawaake basuh wajah. Wa yarfa'u lan ngangkat sapa man al ma'a ing banyu ilal adudi maring lengen. Maksudnya arah-arah dhuwur. Fa innahu mongko sak temene wong iku yuhsaruna den kumpulake sapa wong yaumal kiamati ing dalem dina kiamat ghurran muhajjalina halih kang padha mencorong wajahe. Halih kang padha mencorong pira-pira wajahe min atharil wudu'i mergo saking pira-pira labete wudu. Kadzalika kaya mengkono-mengkono ghurran muhajjalin. Warada tumeka apa al khabaru khabar. Qala dawu sapa Kanjeng Nabi alaihi salam man istata'a ayyutila ghurratahu falyaf'al. Man utai sapane wong iku istata'a kuwasa sapa man ayyutila ing yen to ndawaake sapa man ghurratahu ing basuh raine man falyaf'al mongko agawe sapa man. Warwiyalan ten riwayatake apa annal hilyata sak temene pepaes iku tablughu tumeka apa hilyah mawadi al wudu'i ing pira-pira panggonane wudu. Ben tenggene swarga, tenggene akhirat niku dipakaikan perhiasan-perhiasan terutama di tempat-tempat yang terkena wudu atau anggota-anggota wudu. Wa yabda'u lan ngawitana sapa man bil yumna kelawan tangan tengen. Wa yaqulu lan ngucap sapa man Allahumma a'tini kitabi biyamini wa khasibni hisaban yasira. Allahumma do Gusti Allah a'tini mugi paring sapa panjenengan ni ing ingsun kitabi ing catetan amal ingsun biyamini kelawan tangan tengen. Wa hasibni lan mugi ngisap sapa panjenengan ing ingsun hisaban kelawan hisab yasiron kang gampang. Wa yaqulu lan ngucap sapa man inda ghuslis simali ing dalem nalikane masuh tangan kiwa Allahumma inni a'udzubika an tu'tiyani kitabi bisimali au mi wara'i dhuhri. Allahumma do Gusti Allah inni sak temene ingsun iku a'udzu nyuwun kabawreksa sapa ingsun bika kelawan panjenengan antuk tiyani ing yen to paring sapa panjenengan kitabi ing kitab ingsun bisimali kelawan tangan kiwa ingsun. Kalau pas waktu membasuh tangan kanan seraya berdoa, Allahumma ya Allah berikan catatan amalku kelak di hari kiamat dengan tangan kanan. Kalau pas membasuh tangan kiri seraya berdoa, ya Allah aku meminta pertolongan dan perlindungan atas Engkau agar catatan amalku tidak diberikan dengan tangan kiri. Au mi wara'i dhahri utawa ketampanan saking burine geger ingsun. Tumayastau ibu nuli meratani sapa man ra'sahu ing siraiman bil mashi kelawan ngusap. Bi ayyabulla gambare kelawan yen to neles-nelesi sapa man yadahi ing tangan lorone man. Wa yulsikulan nemokake sapa man ru'usa asabi yadaihi. Ing pira-pira pucuke pira-pira driji tangan-tangane man. Driji pira-pira pucuke pira-pira driji tangan lorone man al yumna kang tengen bil yusra kelawan drijine tangan kang kiwa wayadhu malan nyelehake sapa man ing yadaihi ala muqaddimatir ra'si ing atase pucuke sirah wayamudduhu malan dawaake sapa man ing yadaihi ilal kofa maring gitok
Tsumma yarudduhuma nulim balekake sapa man ing yadaihi ilal muqaddimati maring arah ngarepe sirah. Wa hadhi utawi iki ala muqaddimatir ra'si wa yamudduhuma iku mashatun sausapan wahidatun kang siji. Yaf'alu agawe sapa man dzalika ing mengkono-mengkono yaf'alu agawe sapa man dzalika ing mengkono-mengkono yastau'ibu ra'sahu niku salasan kelawan ambal kaping 3. Dadi kedua tangannya niki ditempuk nih. Nah, ngeten. Ditempuk nih ngeten. Terus diusap nih. Mulai muqaddimati ra'si sret ditarik lagi ke depan. Niki kesunahan untuk mashu jami'ir roksi. Namanya kesunahan untuk mashu jami'ir roksi. Lapas mashu jami'ir roksi niku kalian dongo wa yaqulu Allahumma ghassini bi rahmatika wa anzil alayya min barakatika wa adhillani tahta dhilli arsyika yauma la dhillaka illa dhilluka. Allahumma do Gusti Allah ghassini mugi nungkepi sapa panjenengan ing ingsun bi rahmatika kelawan rahmat panjenengan wa angzilan mugi nurunake sapa panjenengan alayya ing atase ingsun min barakatika saking keberkahan panjenengan wa adzillani lan mugi-mugi ngiyupi memberikan perteduhan tempat berteduh wa adzillani lan mugi ngiyupi sapa panjenengan ing ingsun tahta dzilli arsika ing dalem ngisor-ngisore iyup-iyupe panjenengan yaumala dzillaka ing dalem dinane ora ana iyup-iyup iku maujud illa dzillaka angin iyup-iyup panjenengan illa dzillaka angin iyup-iyup panjenengan. Niki doa ketika mengusap jami ar-roksi, mengusap keseluruhan sirah. Walaupun dalam madhab syafi'iyah niku yang fardu adalah mashu ba'dir roksi. Tapi kalau memungkinkan atau ingin mengambil yang sempurna dengan kesunahan-kesunahannya, maka dianjurkan untuk mashu jami'ir roksi. Dengan cara seperti tadi mempertemukan ujung-ujung jari dari tangan kanan dan kiri, kemudian dimulai dari muqaddimatir roksi sampai tekok gitok, sampai tekok mburi ngeten, terus dibangsulne malih, dibawa lagi kedua tangan dan kedua jari-jari yang telah digabungkan antara kanan dan kiri tadi ke arah depan, seraya berdoa niki wau. Niku kesunahannya demikian. Dan ini hikmahnya luar biasa, manfaatnya luar biasa. Wong wudu niku iso ngrontokne dosa-dosa nggih. Niku hadisnya sahih. Kanjeng Nabi dawuh wudu niku bisa merontokkan dosa-dosa dari anggota wudu kita. Di samping juga bisa membersihkan dari segala kotoran-kotoran. Walaupun kotorannya mboten nampak. Kalau orang wudu itu kan lirof il hadas ya. Kalau izalatun najis jelas menghilangkan najis, kotorannya nampak, najisnya kelihatan. Tapi lek wong wudu niku kan izalatil hadas atau rof al hadas, menghilangkan hadas. Hadas itu kan tidak nampak. Hadas itu kan tidak nampak, tapi luar biasa bahwa air itu bisa membersihkan kotoran-kotoran, bahkan sesuatu yang tidak nampak seperti halnya hadas. Seperti halnya hadas. Mulane nggih dalam fikih itu kan memang satu-satunya media bersuci yang benar-benar menjadi keharusan dan tidak bisa digantikan itu adalah air. Nah, ngene fikih itu kan ada media debu, kemudian batu, ya, kemudian air. Tapi dari semuanya itu yang bisa menghilangkan najis dan menghilangkan hadas ya satu-satunya adalah air. Imam
Abdul Wahab Asy'arani niku tenggene kitab Mizanul Kubra ndawaken ngoten. Ulama niku sepakat, para fuqaha sepakat bahwa satu-satunya media yang bisa digunakan untuk bersuci itu ya air. Dan itu sudah banyak penelitian yang dilakukan bagaimana keistimewaan air, bagaimana kehebatan air, sehingga di dalam syariat itu air dijadikan media untuk bersuci dan tidak yang lainnya. Ya memang air itulah satu-satunya makhluknya Gusti Allah yang memiliki sifat lembut. Ini hikmahnya ya, ini hikmahnya. Satu-satunya alat atau media yang memiliki sifat lembut yang bisa menghilangkan atau bisa menetralisir dari segala dan berbagai macam kotoran. Jadi ulama niku ada yang mengatakan lek kaya Imam Haromain, kemudian beberapa ulama Muqaddimin niku memang mengatakan bahwa ketika ditanya nyapa sih lek bersuci nanggene Islam itu menggunakan air, tidak menggunakan yang lain. Sebagian mengatakan ya karena ta'abudi, wis gak usah, bukan makulul makna. Bersuci dengan menggunakan air itu konsepnya ta'abudi, wis tidak bisa dinalarkan, ya wis perintah Gusti Allah ngoten iku ngoten. Tidak bisa dinalarkan. Tapi kalau Imam Ghazali yang dikutip dalam kitab Bughyatul Mustarsyidin itu dijelaskan termasuk dawuhnya Imam Ghazali itu termasuk makulul makna. Kenapa kok air yang digunakan bersuci di dalam Islam itu termasuk sesuatu yang makulul makna, sesuatu yang bisa dinalarkan. Nyapo kok gawe banyu? Ya termasuk salah satunya adalah ya karena air itulah satu-satunya makhluknya Allah atau satu-satunya senyawa lek bahasane wong-wong yang bisa membersihkan, yang bisa menetralisir segala kotoran. Lek jarene penelitian saya akan pernah cerita kepada jenengan. Ada satu penelitian tentang air yang dilakukan oleh Dr. Masaru Emoto. Sudah sering saya ceritakan ya. Seorang peneliti air dari Jepang dengan bukunya Keajaiban Air itu. Itu sangat terkenal itu. Bahwa ternyata air itu adalah senyawa yang satu-satunya senyawa di dunia ini yang mengumpulkan berbagai unsur, baik unsur cair, unsur padat atau unsur gas, itu semuanya ada di air. Mulanya sampai dalam penelitiannya beliau mengatakan bahwa air itu memiliki kristal yang menerima frekuensi yang bisa berbeda-beda. Kalau air itu dibacakan sesuatu yang positif, maka kristal itu akan semakin nampak indah. Niku air. Kalau air itu dibacakan atau didekatkan dengan sesuatu yang bersifat negatif, maka kristal yang terkandung di dalam air itu akan pecah-pecah. Beliau meneliti dengan menggunakan atau melihat dengan alat ya semacam mikroskop ngoten ya, mungkin melihat kristal-kristal yang ada di air itu, dan air itu ketika dibacakan sesuatu yang positif, pamane pujian, alhamdulillah, subhanallah, atau perkara ucapan-ucapan yang baik, cantik, ganteng, bagus, itu kan ucapan yang positif ya. Itu kristal air itu akan semakin indah ketika diteropong dengan alat semacam mikroskop atau bagaimana gitu. Tapi ketika air itu dibacakan sesuatu yang tidak baik, semacam jelek ya, kayak beliau memberikan sampel beberapa air itu zaman bisa beli bukunya itu kalau nggak percaya. Itu terkenal banget itu. Saya dulu ketika di pondok membaca buku itu masih sudah lama itu. Saya masih kelas 2 sanawiyah sudah ada buku itu. Saya membaca dan tertarik dengan buku itu. Dan di situ ada beberapa sampel yang dicontohkan oleh Dr. Masaru Emoto itu. Jadi ada beberapa sampel air diwadahi di botol-botol gitu. Kemudian botolnya itu dikasih tulisan. Ada kertas ditulisi sijine tulisannya baik, cantik,
bagus, ditempelkan di botolnya itu. Dibiarkan airnya kemudian diteliti, diteropong dengan alat gitu. Dan ternyata air-air yang ditempeli tulisan-tulisan bagus itu akan enek tulisan bagus, cantik, itu kan sesuatu yang bagus-bagus ya, kata-kata yang baik, kata-kata yang positif. Itu kristalnya itu berubah menjadi semakin cantik, semakin bagus. Tapi air-air yang dimasukkan di botol, kemudian botolnya ditemplei kertas yang tulisannya mungkin jelek, buruk, pokok kata-kata yang negatif lah, utawa misuh ngoten nggih, mencaci-caci gitu. Loh itu kristalnya bisa hancur. Kristalnya bisa hancur. Dan bahkan beliau juga meneliti dari sekian air-air di dunia ini, dan penelitian beliau memang kristal air yang paling hebat dan paling cantik, paling indah dan tidak mudah pecah, itu adalah kristalnya air Zam-Zam. Itu luar biasanya seperti itu. Itu diteliti secara ilmiah itu demikian. Itu sampai demikian. Makanya saya masih ingat betul, sering saya sampaikan kepada jenengan bahwa air itu bernyawa memang. Air itu bernyawa. Saya sering menceritakan kepada jenengan bagaimana di dalam kitab Is'adur Rafiq, syarahnya Sulam Taufik itu, kita dianjurkan ketika mandi tidak telanjang bulat itu, alasannya di sana dikatakan fa innalil ma'ainani, karena air itu memiliki mata. Berarti air itu hidup gitu loh. Air itu memiliki nyawa. Itu luar biasanya keistimewaan air. Mulanya sampai dijadikan satu-satunya media yang digunakan dalam bersuci. Niku koyok ngoten niku kehebatan napa niku air. Mulane lek iso dawamul wudu, iso nglanggenge wudu, wah niku luar biasa. Nih, luar biasa lek iso koyok ngoten. Termasuk nggih dibarengi kalih ndonga-ndonga ngeten niki. Sampai saya tadi sempat membaca ada beberapa dawuh dari dadi ngeten. Imam Nawawi niku nate ndawuhaken salah seorang ulama yang bisa itu pas menjelaskan tentang kenapa air mustakmal itu tidak diperkenankan untuk digunakan untuk bersuci. Awake dhewe lek ngerti toh nang bab thaharah Fathul Qorib sampai fathu yang lain, Fathul Qorib, Fathul Wahab, fathu yang lain lah pokok kita fikih. Iku lek bahas bab thaharah mesti syarate banyu sing kena digawe wudu, sing kena digawe adus, sing kena digawe bersuci harus air yang mutlak, ma'ul mutlak. Kenapa kok demikian? Ya karena memang air yang masih sesuai dengan lek ngartekne ma'ul mutlak itu kan fi aslil khilqah. Air yang masih asli, asal cetaknya. Masih belum terkontaminasi dengan segala-galanya. Lek wis dadi banyu kopi, dadi banyu teh itu kan sudah tidak air mutlak, sudah tidak aslul khilqah. Makanya kenapa dalam fikih itu diharuskan air yang bisa digunakan untuk bersuci itu harus air yang mutlak. Kalau Imam Nawawi ndawuhaken ternyata bahwa air yang mustakmal, ketika beliau membahas tentang air mustakmal, kenapa sih air mustakmal itu tidak bisa digunakan bersuci? Beliau mengatakan bahwa air mustakmal, air yang sudah digunakan untuk bersuci itu sebetulnya penampakannya menjadi air yang busuk. Walaupun gawe ngilangi hadas. Saiki sampean wudu. Iku kan gak ono najise ya. Digawe mbasuh wajah, digawe mbasuh tangan. Sekilas lek kita pandangan dohir, itu kan ya banyune pancet ya. Pomo rasane ya, sakmo ya gak berubah, pokok sampean gak mari dolanan tai lho. Lek bari dolan tai ya iku jenenge izalatun najis, ora mek izalatul hadas. Kalau kita dalam keadaan bersih, mek mergo batal arep wudu, air mustakmal itu kan yo kayak enggak berubah, enggak ada masalah. Tapi Imam Nawawi ndawuhaken niku koyok ngoten niku. Dalam kitabnya beliau ndawuhaken ngeten, anna ahlal basair min ahlillah
qad kasyafa lahum an sirri dzalika wa ra'au atharun najasah al maknawiyah fil ma'il mustakmal. Yaitu kalau pandangan kita yang boten ahlil basirah. Tapi kalau orang-orang yang ahlil basirah, beliau nyontohaken kana Abu Hanifah min ahli hadzal midan walidah hukima binajasati ma'il mustakmal. Termasuk lek madhab Hanafiyah niku kan dawaken ma'ul mustakmal niku dadi najis. Ma'ul mustakmal niku dadi najis. Kenapa? Karena Abu Hanifah niku saged mirsani, beliau termasuk ahlil basirah. Abu Hanifah niku saged mirsani banyu niku lek wis digawe wudu, banyu niku lek wis digawe adus, setelah digunakan untuk menghilangkan hadas kecil atau hadas besar, banyu niku akan berubah menjadi busuk yang baunya enggak boten karu-karuan, ambune gak enak, warnanya berubah dan semuanya berubah. Niku dalam pandangan wong sing ahli basirah koyok dene Abu Hanifah. Makanya dalam mazhabnya beliau mengatakan ma'ul mustakmal itu dadi banyu najis. Itu bagaimana luar biasanya air itu bisa menghilangkan hadas sampai berubah menjadi air yang busuk nih. Padahal bukan menghilangkan najis loh ya. Menghilangkan hadas. Lek menghilangkan najis sak wajare lah. Saiki gawe ngilaki tai ngoten. Yo berubah seperti wujudnya tai kan sak wajare. Niki ngilangi hadas. Itu menurut pandangan orang-orang yang ahli basirah. Banyu sing wis digawe ngilangi hadas niku akan berubah sedemikian rupa. Nah niki kehebatan air yang bagaimana air niku bisa menetralisir, bisa menghilangkan berbagai macam kotoran, bahkan berbagai macam penyakit. Mulane teng napa lek wong wudu niku syarat yang tidak boleh dilepaskan adalah wong wudu niku banyune kudu banyu sing mutlak ala ayyi khilqatin. Ya, ala ayyi asli khilqatin, masih asli. Sawaun kanat nazala minas sama au naba'a minal ar. Kalau sudah tidak air mutlak maka tidak sah untuk digunakan bersuci. Karena memang yang bisa menghilangkan, bisa menetralisir segala macam kotoran itu ya air mutlak itu. Niku teng dawuh-dawuh kaya ngoten niku. Mantune niku niki donga-donga nggih, donga-donga monggo diapalne, lek gelem ngapalne donga-donga niki lek wudu ya iso sak jam bareng nggih. Sak donga-dongane. Tuwa-wane nggih. Pundi wae terusane? Wa yaqulu. Kok endi mang? Ngusapnya. Tsumma yamsaku nuli ngusap sapa man udunaihi ing kuping lorone man. Zahirihi marupane jabane udunaihi wa batinihi malan jerone udunaihi bimain kelawan banyu jadidin kang anyar. Niku nggih. Bi ayyud khila gambare kelawan yen to nglebokake sapa man musabbihatihi kelawan driji penuduh lorone man fi somakhai udunaihi ing dalem. Fi somakhai udunaihi ing dalem. Leng-lengane utawa bolongane kuping loro wayudirulan ngubengaken sapa man ibhamaihi ing jempolan lorone man ala dhahiri udunaihi ing atase jabone kuping lorone man sumaya daunuli nyelake sapa man alkafa ing epe-epe alal udunaihi ing atase kuping loro istidharon krana mertelaake wa yukarriruhu lan bolan balani sapa man ing watu salasan kelawan ambal kaping 3 wa yaqulu lan ngucap sapa man kalih ngusap kuping loro niku driji penunjuknya ditaruh di lubang kemudian driji napa niki jempolan diputerne tenggene zahiril udunaini ngeten niki nggih kaya biasane. Terus donga wa yaqulu Allahumma ja'alni minal ladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsana. Allahumma do Gusti Allah ij'alni mugi dadosake sapa panjenengan ing ingsun
dadosake minalladzina saking wong akeh yastami'una kang amrih ngrungu sapa alladzina alqaula ing qaul ing ucapan yastami'una kang amrih ngrungu sapa alladzina alqaula ing qaul fayattabi'una nulim manut sapa alladzina ahsanau ing luwih bagus-baguse qaul Allahumma do Gusti Allah asmi'ni mugi ngrungokaken sapa panjenengan ing ingsun asmi'ni mugi ngrungokake sapa panjenengan ing ingsun munadian ing wong kang undang-undang al jannata ing swarga ma'al abrori sartone pira-pira wong kang bagus ma'al abrori sartone pira-pira wong kang bagus niki dungane pas ngusap napa niku telinga. Mulane ngusap telinga, ngusap sebagian sirah atau ghuslul wajhi, pokok anggota-anggota wudhu niki kuwabeh enek dongane. Nggih, kuwabeh wonten dongane. Nggih, donga-donga niki masyhur teng kitab-kitab niku nggih masyhur nggih donga-donga niki dan ini memang ada hadisnya diajarkan langsung kalih Kanjeng Nabi. Di samping juga pakai media air tadi. Mulane kan saya sering menyampaikan kepada mbak-mbak santri sedaya kan sering saya sampaikan. Mulane di mana-mana itu lek kepanggih wong soleh, kepanggih wong pinter, kepanggih wong alim, kepanggih kiai, habaib, sampean jangan ragu-ragu untuk minta barokah doa dengan media air. Sampean nggawa banyu nyuwun barokah doaipun. Ya jangankan secara syariat Islam nggih. Wong penelitian saja sudah membuktikan jangankan dibacakan doa, hanya ditempeli tulisan yang positif itu loh airnya bisa berubah menjadi positif. Apalagi diwacane donga. Salah wis diwacane donga, sing maca donga wong sing ampuh, wong sing cedhek karo Gusti Allah, wong sing alim. Itu akan luar biasa. Kemudian kalau pas istighosah, pas sholawatan, pas tahlilan, jangan ragu-ragu untuk membawa air. Airnya kalau bisa jangan air teh, jangan air kopi, nggawa maul mutlak yang masih belum terkontaminasi apa-apa. Nggawa banyu putih, aja nggawa sampean nggawa mizon utawa nggawa pokari suwet. Ngene iku wis kristale wis ajur gak karu-karuan wong wis dicampuri obat, dicampuri sembarang-barang. Nggawa banyu putih lek pas wae istighosah, pas wae tahlilan utawa ketemu wong-wong saleh njaluk barokah donga. Dan kalau sampean dadi santri kok delalah dijaluki barokah donga, gak usah ragu-ragu sampean. Mbak, kula nyuwun barokah doa teng jenengan, Mbak. Muga-muga anakku dadi wong saleh kaya sampean. Dadi wong salehah kaya sampean. Aduh, tak wacane apa? Aja muni aduh, iku kok munine aduh iku ngrusak kristal iku. Aja sampai muni perkara-perkara sing elek-elek. Waduh, kula niku mboten saged. Lah iku perkara sing negatif kabeh. Jangan bicara. Nggih, insyaallah. Nah, pokok perkara sing positif-positif. Jangan keluar kata-kata negatif. Iku bisa mempengaruhi khasiat dari air. Lek jaluke donga langsung. Nggih, insyaallah muga-muga dadi anak sing saleh-salehah. Ngono tok niku wis mandi niku. Apa malih jenengan tambahi bi barokatil Fatihah. Wis wacane Fatihah sebule buh. Wis kecampuran abab gak karu-karuan niku. Ababe wong maca Fatihah. Luar biasa iki kok banyu niki dadi banyu sing ampuh. Minimal Mas yo gak patek mandi tekok sampeyane, minimal tekok Fatihah. Minimal bisa mengubah khasiat dari air niki. Niki luar biasa. Mulane lek umpama awake dhewe percaya barokah iku barokahe para kiai, barokahe dengan air itu sudah diteliti oleh wis gak usah wong Islam sing teliti, sing teliti wong non Islam. Sing neliti wong non muslim. Niku arep gak percaya ya apa. Kehebatan air itu luar biasa. Mulane lek dijaluki donga-donga wis golekne banyu, diwacane Fatihah ngoten. Pun nampuh. Nambani napa-napa nggih ngoten. Gak usah angel-angel wis. Nambani apa-apa gak usah angel-angel. Golekne banyu diusapne nang sing lara-lara niku waras. Enek cerita jenenge Abul Qasim di dalam sebuah kitab lali aku jeneng kitabe.
Abul Qasim itu pernah punya penyakit mata. Dia penyakit moto, nemen ngoten nggih. Terus nekakne tabib, tabibe niku mboten Islam. Diomongi karo tabib, "Syekh, niki jenengan penyakite rada nemen niki. Kula paringi obat. Lek saged selama pengobatan niki mripatin jenengan jangan sampai kena air. Karena niki penyakit yang sensitif dengan air. Jenengan obati, insya Allah nanti 1 minggu lagi akan saya cek bagaimana perkembangannya." Oh nggih, Pak Dokter siap. Akhirnya dikai obat niku, diobati. Setelah mengobati itu lah kok krungu adzan, wayahe mlebu sholat. Ya mau tidak mau kan kudu wudu. Beliau nggak peduli. Nggak peduli arep sholat ya kudu wudu. Ya dikai banyu bangga. Digebyur banyu, terus malah di melek-melek ning ngono wong kesunahane kan ngoten. Mulane nang ngene kitab Fathul Wahhab niku enek kesunahan sampean lek wudu niku aja pas gebyur banyu pas napa niku basuh wajah, aja mek merem tok, ambek lek-lekno ngeten banyu ben mlebu nang mripat. Niku malah garai sehat. Niku malah garai sehat. Gak gampang gak gampang plus ngoten niku. Kula niku lek wudu ya mesti ngoten niku. Ya mbuh gak paham tapi selama ini saya tidak pernah alhamdulillah ya mbuh barokah wudu apa tapi saya yakini itu. Saya selalu lek wudu mesti tak ketip-ketip ning ngene dadi banyu iso nang mlebu nang mripat. Alhamdulillah kula nggih seprona-seprene alhamdulillah mboten nate min-minan utawa plus-plusan nggih mboten nate alhamdulillah. Dan itu memang keterangan dalam kitab Fathul Wahhab ngoten niku. Dadi kon ngenekne banyu. Lah Abul Qasim niku nggih ngoten niku, didhawuhi aja kenek banyu riyin Syekh selama pengobatan, malah digawe wudu. Setelah wudu iku malah waras. Ketika diparani karo dokter, alhamdulillah lan jenengan kok waras. Tapi dokternya gak alhamdulillah ya wong non muslim. Jenengan kok malah waras kok cepat banget sembuhnya. Kenapa nih? Kula damel wudu jarene. Langsung masuk Islam ya. Dokternya. Langsung masuk Islam. Ya luar biasanya itu, luar biasanya air. Apa meneh diniati kangge tombo, ya iso waras. Mulane jangan ragu-ragu awake dhewe harusnya semakin yakin dengan manfaat barokah niku nggih. Semakin yakin ketika kemana-mana membawa air, minta berkah kiai, minta berkah habaib nggih. Diusap-usap biasanya lah engko diusap-usapne nang weteng ya, ben wetenge waras, engko diusap-usapne nang bumbunan dan seterusnya. Niku koyok ngoten. Karo ndonga-ndonga ngeten iki. Wa yukhallilu tsumma yamsahu nuling usap sapa man raqabatau ing gulune man bimaen kelawan banyu jadidin kang anyar. Wis niki lengkap niki lek versi wudu niki nggih. Diusapne gulune, diusapne sirahe jami'ur ra'si, mashu jami'ir ra'si nang kuping. Niki lek wong sing basirah, wong sing ahli wudu niku wajahe mencorong. Lek awake dhewe kan gak wong basirah ya wong biasa ya. Dadi ya padha ae sing ireng ya ireng, sing putih ya putih, sing sawu mateng ya sawu mateng. Tapi lek wong ahli basirah, orang yang ahli wudu iku wajahe mencorong. Min atharil wudu niku kan genah to. Hadise genah. Min atharil wudu niku mboten yaumal kiamah tok. Lek wong ahli basirah niku wis ketok teko ngalam donya niku wong sing kulino wudu niku wajahe bersih padang mencorong. Niku lek wong ahli basirah. Lek awake dhewe ya padha ae. Awake dhewe ndelok kan ya peteng kakean dosa lek awake dhewe. Lek wong sing ahli basirah niku ndelok wong tukang wudu karo wong gak tau wudu niku beda. Nggih, antarane wong tukang wudu karo gak tau wudu niku beda. Sampeyan ndelok wong-wong sing gak tau wudu niku. Lek sampeyan gelem gatekne, ya niki pandangan orang sing biasa kaya awake dhewe nggih. Wong sing gak tau wudu niku delon wajahe lek rodok-rodok pucet gak penak ngono. Apa mau putih-putihe gak putih seger ngono. Lah, antarane wong kenek banyune mergo adus karo mergo wudu utawa adus gede niku beda lho, Mbak. Nggih, saiki padha-padha wong raup biasa karo raupe nawaitul wudu ali rafil hadas. Niku beda. Antarane sampean mbek raup biasa. Mulane beda antarane wong tukang wudu karo enggak. Sampeyan delok wong sing putih-putih sing enggak tau wudu niku, wong sing non muslim. Lek pucet-pucet ngono wae. Mosok saya ya jajal delok dhewe.
Jajal delok dhewe. Lek sampean gak iso ndelok, gak ketok pucet, oh berarti sampean dudu ahli basirah. Aku kan yo mek ngawur, jarine wong-wong sing ahli basirah ngoten niku. Jarine ngoten niku. Terus ndongane Allahumma do Gusti Allah bimain jadidin liqauli krana dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mas hurraqabati utahe ngusap gulu iku amanun dadi sebabe aman. Minal ghulli saking den blenggu yaumal kiamat ing dalem dina kiamat ben gak dirantai ben nang dina kiamat. Terus ndongane waya kurulan ngucap sapa man, ndonga sapa man. Allahumma do Gusti Allah fukka muga-muga mecat sapa panjenengan raqabati ing bulu ingsun minan nari saking neraka. Wa a'udzu lan nyun kabareksa sapa ingsun bika kelawan panjenengan minas salasili saking pira-pira rantai wal aghlali lan pira-pira belenggu. Tsumma yagsilu nuling basuh sapa man rijlaihi ing sikil lorone man al yumna kang tengen salasan kelawan ambal kaping 3. Wa yukhallilu lan nyelan-nyelani sapa man bil yadi kelawan tangan al yusra kang kiwa min asfali asabi'ir rijli saking ngisor-ngisore driji sikil al yumna kang tengen. Wa yabda'u lan ngawiti sapa man bil khinsiri kelawan jentian minar rijli saking sikil al yumna kang tengen. Wis persis kaya aturane carane kaifiatul wudu, kaifiyatu ghuslir rijlaini mulai ini teko endi nyelan-nyelani napa niku nyelan-nyelani driji nis persis kaya lek sampean napa ngawasi arek-arek lek sulukiyah ngoten niku. Wa yahtimulan mungkasi sapa man bil khinsiri kelawan jentian minar rijli saking sikil al yusra kang kiwa. Wa yaqululan ngucap sapa man Allahumma sabbit qadami ala siratil mustaqim. Allahumma do Gusti Allah tsabbit mugi netepaken sapa panjenengan qadami ing delamaan ingsun ala sirati ing atase siratal mustaqim. Yauma tazillu ing dalem dinane kepleset apa al aqdamu pira-pira delamaan finnari ing dalem neraka. Wa yaqululan ngucap sapa man inda ghuslil yusra ing dalem nalikane basuh sikil kang kiwa ngucap a'udzu bika antazilla qadami 'anis sirati yauma tazilla fi aqdamul munafikin. Allahumma a'udzu nyun kabareksa sapa ingsun bika kelawan panjenengan antazila ing yen to kepleset apa qadami delamaan ingsun anis sirati saking siratal mustaqim. Yauma tazila ing dalem dinane kepleset fihi ing dalem siratal mustaqim apa aqdamul munafikina pira-pira delamaane pira-pira wong munafik. Wa yarfa'ulan ngluhurna sapa man almaa ing banyu ila angsa fisaqaini maring separone kentol loro. Jadi ada kesunahan hurrul muhajjalin niku kan meluaskan basuhan. Walaupun batasane wajah iku sampai napa niki kedua telinga niki, pentile kedua telinga niki, tapi disunahkan untuk lebih lebar. Sama ketika ghuslur rijlaini juga disunahkan walaupun nek sampai mata kaki itu sudah dianggap cukup, disunahkan sampai basuhnya sampai ke atas. Sama seperti membasuh kedua tangan juga disunahkan lebih panjang lagi. Kenapa? Ya karena yaumal kiamah nanti mencorongi sesuai basuhane banyu niku. Semakin panjang basuhannya semakin mencorong, semakin bersinar, semakin luas sinarnya itu. Cuma ya tetap harus sesuai prosedur, jangan sampai israf, jangan sampai berlebihan dalam penggunaan air. Kemudian berdoa fa idza faragha mongko ing dalem nalikane rampung sapa man rafa'a mongko ngangkat sapa man ra'sahu ing langit ra'sahu ing sirahe man ila samai maring arah-arah langit maring arah-arah dhuwur wa qala lan donga sapa man dongane ya donga wudu niku asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wis diarteni dhewe-dhewe wis padha hafal lahu la syarikalahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh subhanakallahumma wa bihamdika la ilaha illa anta amiltu su'an wa dhalamtu nafsi
astaghfiruka Allahumma wa atubu ilaik faghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Kok malih mundak dawa nggih. Biasane awake dhewe sing mburi tok iki. Allahumma ja'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadikas sholihin waj'alni 'abdan saburan syakura waj'alni adzkuruka katsiran wa usabbihuka bukratan wa asila. Ndak dawa kan? Ndak dawa pra. Nah, mergane awake dhewe apale sak cuwil, tibake dungane dawa. Niki diwaca sak sampunipun rampung wudu. Janjine innaman sak temene wong kala kang donga sapa man hadza ing iki donga iku mang mulai dhuwur sampai nison niku wau. Ba'dal wudu'i ing dalem sakwuse wudu khutima mongko den cap apa ala wudu'i ing atase wudu'e man bi khatamin kelawan cap warufi alan den luhurake lahu krana areman tahtal arsy ing dalem ngisor-ngisore arsy. Falam yazal mongko ora gingsir sapa man iku yusabbihu maha nyucikake Allah ing Gusti Allah taala wa yuqaddisulan tegese maha nyucikake sapa man ing Allah wa yuktabulan den tulis lahu maring man apa sawabu dzalika ganjarane mengkono-mengkono tasbih ila yaumil kiamati maring dina kiamat akan diikat akan dicap sebagai orang yang ahli wudu. Jadi wudu'e gak hilang, gak gambiar, akan semakin tebal. Wudu pisan terus diakhiri dengan doa akan melekat itu. Pomo wong no kaya enek stempel wudu pertama, kok wudu meneh kedua stempel meneh. Akhirnya bertumpuk-tumpuk wudunya itu semakin pomo sinar ngono, pomo lampu ngono dari watt 20 mundak neh tambah 20 meneh dadi 40 mundak neh tambah 20 dadi swidak mundak neh dadi 80 akan semakin tebal. Atharil wudu itu akan semakin tebal ketika mau berdoa, dipungkasi dengan doa. Jadi gak hilang. Atharul wudunya tidak hilang, diikat dengan doa niku. Diikat dengan doa sampai dino kiamat niku. Wa a'lam bishawab, muga-muga manfaat. Al-Fatihah. Rabbi fa'ana bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitan. Rabbi fa'ana bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fa'ana bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.